iku jogot jagat alit lan jagat gede. Jagat alit ya iku semangsane jabang bayana buwa garpu. Dumadi Kang. Yo, sakliyane kanggo ngilangi rasa ngelak, banyu iku pakeku utomo kanggo isi. Contohane iki Kang. Bayi kang arep layar iku kawiwitan saka banyu. Kang siap kang rayake buku di ora. Bayi iku tegese suci, durung bebetaning jedosan. Meraina semubang yang haruna. Atine traning uga rapuh. Sabdaning kutila rikane guru saged.